sampun matur nuwun astung para pandonga panutup sempat paripurna ingkang dipun paringi pandonga mugi dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang maringi pandonga mugi pikantuk ganjaran ingkang mati ketipel saking kersane Gusti ingkang wonten dumadi salajengipun para bapak semono katang pengembang pengarah utawi pengiring sampeyan kabeh tak pasrahne Lurah Sinoman yo mbuh kate diawakne sing penting pokoke lereh-lereh kali ngenteni jangan lodeh alun-alun kali ngenteni jangan rawon Pak Lurah iki wis pasrah sampeyan iki ana tukang foto nah monggo kadangipun manten kakung tumedhak sugih utawi foto-foto riyin sing dereng dipun pindah wonten pantidahan nah wonten arep nggih sing durung ditarik dijak foto-foto dulure manten kakung monggo. Ayo Pak Lurah iso cari sampean aku yo kok mek garek didik pangapunten ingkang agung kula ingkang beto lumampah adicara mbok bilih kirang leres utawi kirang subasita ingkang digelar ingkang tata krami anjen kepenggawean iki ngomong kene kak ngomong ya malah dadi malah elek yo. Ayo Pak Lurah iki tak serahni sampean kabeh aku pokoke pipik audio foto Mbak Ika ya Mbak Ika Priyaji dalangi kabeh sak sisteme kok menawa ana keluputane njaluk sapangapura ingkang agung. Garek pisan iki tok mari nyuwun pamit. Tapi mari ngene elektune metu. Nanti dulurku cah wedok Maya, cah putri. Kate nanti dok. Oh alah, aku dhewe. Oh alah, ditinggal di kene. Nek dipek wong. Ora ngurus jarene. Saya, ayo sing urung dipindah foto dhisik. Kaya kembang manuk elok ayu arum bangi buka hati ngalor ngidul aja kaget jantung ngake lancing kondo ngarubut hati-hati riko nyawa ulang merendut tangar kang teliti nojo tingkaing donya maroon yang pengira maning warung nong manane urip iki wirang gede kadung sampai alum nong tengah dalan alum nong kaliuman umengkong nyare malah soyo harum iki maaf oleh ngapunten dalam mriki kepada kawula nyuwun pamit ambok bilang yen kawula nindakaken kirang subasita kurang sopan kawula nyuwun lumumpring samudra sami ingkang agung wisana sugeng pinanggih malih kok menawi Gusti ngersakaken pinanggih. Mekar kaya kembang manuk elok ayu arum bangi buka hati ngalor itu
saking kaca ngarupso ati ati dikon nyawa bulan meleduk sakar karo kang teliti mojo tingkae donya mareo nyang kekiran ing baru kemane urip iki wirang gede kadung sampe alung no tengah dalan alung nong kalioman tumakok kare malah soyo arum matur nuwun